Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan, kula Ibu Murharjani saking Gereja Kristen Jawi Sumber Surakarta, Klasis Kartosuro, kepareng ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis 21 Juni 2026 Minggu Trinitas. Waosan kitab suci kapetik saking Kidung Pengaduh setunggal ayat 7 dumugi 11, Jabur 50 ayat 7 dumugi gangsal 11, kalih Petrus kalih ayat 17 dumugi kalih likur. Dene jejer utawi irah-irahan renungan ing dinten menika elinga lan baliya marang Gusti. Luweh becik padha ora tau nyumurupi dalaning kayekten katimbang karo sakwise sumurup banjur mungkur ninggal ing pepakon suci kang wis kadhawuhaken. Kapendhet saking kalih Petrus kalih ayat 21. Ing satengahing gesang asring kita supe temah nilar margining kautamen. Supe dhateng sabdanipun Gusti, supe sanes namung kelalen pikiran, nanging kelalen ing ati. Supe dhateng margining kautamen, temahan nyingkur Gusti. Kidung Pengaduh setunggal ayat 7 dumugi 11, ing sakawit ngandharaken endahing Yerusalem. Nanging lajeng tampi pahukuman dados suwung dina-dina kebak piyala awit supe lan nyingkur Sang Yehuwah. Yerusalem ingkang suwau dipun aosi, dipun hormati, tumuli dados panggonan ingkang sepi mamring amargi dosanipun. Tiang sami nglampahi dosa lan nglirwakaken pangandikanipun Allah. Sedaya kemewahanipun sirna, kaluhuranipun ical, namung dados reruntuhan. Dosa saestu ndatengaken paukuman. Jabur 50 ayat 7 dumugi gangsal 11 nedahaken piwulang saha pangandikanipun Gusti. Ingsun ora melehake sira marga saka kurbanira. Amarga kurbanira obaran rak tansah ana ing ngarsaning ingsun ayat 8. Gusti Allah boten ngersakaken ritual palsu, ritus ingkang kothong, nanging manah ingkang murni, tansah eling lan nyuwun sih pitulunganipun Gusti. Ngaturna panuwun minangka kurban marang Gusti Allah lan luwarana nadarmu marang Kang Maha Luhur. Ing dina karubetan sira padha nyebuta marang ingsun. Saking ayat 51 dumugi 15. Awit saking menika Rasul Petrus paring pepenget ing kalih Petrus kalih ayat 17 dumugi kalih likur. Petrus paring pepenget dhateng tiang-tiang ingkang sampun nampi pangertosan bab kayekten supados tetep setya, sampun ngantos lajeng kecalan iman, lajeng balik dhateng dosa. Menika gambaranipun kados asu ingkang balik dhateng muntahanipun piyambak ingkang najis lan jijiki. Inggih mekaten menika gambaraning gesang tanpa pamratobat lan tanpa raos ajrih asih dumateng Gusti. Monggo sami sumarah. Duh Gusti, nyuwun kekiyatan supados kawula tetep setya ing margining kautamen ingkang sejati. Tansah engeta sanajan kita kadang kala ngraosaken sedih, bingung, sakit, isin utawi asor
amargi dosa lan kalepatan. Estokno, suwanono aku nalika kowe susah, aku bakal nyelametake. Saking Jabur 50 ayat gangsal welas. Amin.